Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang. Dinten menika kita sareng-sareng sinau bab upacara adat. Upacara adat tradisional yaiku salah sawijining tradisi kang sifate turun-temurun, kang dilaksanakake kanthi teratur lan urut manut adat kebiasaan masyarakat kang arupa kekarepan utawa ungkapan matur suwun kangge Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contone upacara sedekah bumi. Upacara sedekah bumi utawa merti desa uga katelah bersih desa. Upacara iku minangka wujud rasa syukur marang Gusti Allah amarga wis rampung anggone panen kang gawe raharjaning keluarga, mula wajib dilestarekake. Sedekah bumi nduweni teges lan ancas kang padha, yaiku wujud rasa syukur para warga desa marang Gusti Allah kang nyipta lan nguwasani jagat saisine. Ingkang kaping kalih midodareni. Upacara midodareni katindakake wengi sadurunge upacara ijab kabul. Upacara midodareni saking tembung widodari, tegese dewi. Wektu kuwi calon pengantin putri katon sulistya kaya widodari. Wengi kuwi calon manten putri kudu mapan ing sentong utawa kamar. Wiwit angsupe surya tumeka tengah wengi. Ibune calon manten ndulang kang pungkasan. Tegese wiwit dina sesuk wis dadi tanggung jawabe sisiane utawa garwanipun. Ingkang kaping 3 upacara wiwitan. Upacara wiwitan katindakake sadurunge panen pari. Katindakake wayah esuk ing sawah sing arep diwiwiti panen. Wong-wong ing desa padha ngumpul, padha nggawa upa rampe kayata tumpeng lan sega golong komplit salawuhe. Sakwise didongani déning sesepuh desa banjur dhahar kembul lan didhum-dhumake marang sanak kadang kiwa tengen. Tradisi wiwit saktemene minangka sarana ngunjukake donga marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Donga kuwi minangka bukti rasa syukur kadang tani anggone wis pinaring asil panen sing apik lan akeh. Salajengipun saparan Gunung Gamping. Upacara bekakak ing Amber Ketawang Gamping. Bekakak yaiku terironing manungsa arupa sepasang penganten. Digawe saka glepung beras ketan dicampur beras Jawa. Jerone diisi juruh gula klapa sing diwenehi werna abang, lambang getihe manungsa. Upacara iki nggambarake kaluwargane Ki Wirasuta abdi dalem panongsong tiwas awit kajugrugan watu Gunung Gamping. Upacara iki diadani saben sasi Sapar dinani Jemuah. Ancase upacara saparan Gunung Gamping yaiku isi pandonga marang Gusti Allah lan wujud syukur para warga kanthi menehi rejeki marang wong liya. Saparan bekakak kuwi wis lumaku udakara 200 taunan. Saparan Gunung Gamping iki diajab bisa nuwuhake rasa tresna marang budidaya adiluhung. Uga bisa kanggo narik kawigate para wisatawan. Kladen. Tugas. Coba critakno salah siji upacara adat ing ngisor iki. Menawa ana kang durung cetha rembugen karo tiyang sepuh. 1. Upacara sekaten. 2. Upacara ruwatan. 3. Upacara tedhak siten. 4. Upacara tingkepan. 5. Upacara grebeg. Cengkorongane utawa karangan cerita. Apa jeneng upacara adat kuwi? Ana ngendi katindakake? Sapa wae sing teka ing upacara kuwi? Apa wae upa rampe sing dienggo ing upacara kuwi? Kepriye lakune upacara kuwi saka wiwit nganti rampung? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.